Nggih. Bawane Mangkur Rinoso nggih, Mas. Nggih, siap, monggo. Mangkur Rinoso. Boleh, monggo. Angkur Rinoso. Tenan, Nuk. Ayo. Monggo. Rinoso. Nah. Saya rasa Yuk Niken. ya. Bareng aku krungu bawamu ndas kok panas. Ya, Bang. Oh, anu. Trenyo. Kegawa dudut rasa gitu, Mas. Nggih. Ah, iya, no. Suwantene Mbak Niken ya ngono Nggih. kuwi. Sing ngomong sapa? Lah kok iso nganti nangis? Ki blangon kowe nek fresh care. Jangkrik, aku mau nyelek kok yo nang Iya. kono. Mambu Fresker lho. Lah nyapet to. Aku jare mikir nek dek iki nakal. Tapi kok nyapa kok tak dilakon goblok. Jare sirahmu masuk angin. Masa masakane ndase tok. Mas, timbali Bu Silpi. Heeh, timbal Bu Silpi kalau. Lho, iki arek kan wong Ya nampa. Allah. Dijirut. Arek kan wong nampa kok dideki kabele. Apa-apa. Nuwun, Bu. Bu Silvi, Silvi sapa? Kemalasari. Ora. Suwarga. Iya. Sebenarnya sih bisa kita. Ayo, lanjut. Mas Bayu. Hmm. Neraka. Men, sakarepmu. Karena seningati Saya panas. Ora apa-apa, dimpet-tahan. ngente Mas, copot ya. Ya, mancapot, mesake aku. Cepat. Ya. Cepat berapa? Biar sih, dilapi. Dilapi ngono lho. Dilapi, dicopot, dilapi. Lapi dicopot. Apa? Lah. Nah, wis. Lho kok dicopot blangkone? Lah, dicopot apane? Sak ndase. Lah terus diganti ndak sapa? Das truk. Ya, copot sih. Monggo. Nah, ben ilang. Mas, Nyapa? malah roto. Monggo. Nduk. sumanding si sehmu Nyapa to kok ganggu ae. Sesuk aja melok cah kuwi. Nyapa? Nakal. Jare kon nulungi ben dilapi kok malah ditambahi. Ojo ganggu. Yuk kan, lanjut. Oke kan. Sing ganggu sapa panas tenan. nasa rina Nembang karo meremene ditinggal ngalih kancane ra roh. ngantuk aku iki yen bos rina enggal ratri kang katulu
Apa? Enten apa? Nyapa? Jadi das kepan sendiri kon selulup. Oh iya, gitu Ah, sekali ya. Bener, saya Bener. cocok Pak leres, Pak. Nggih, Nggih. bener, Solusi, apa-apa. solusi sing apik. Solusi kuwi. Mm-mm. Solusi apa solusi kon selulup. Mas, sampean ora iso renang to? Ora iso. Ini, nek pengen renang gen ora kelelep, Nggih. sampean nyemplung sik, ya to? Nggih. Engko ben ambles sik, engko 2 jam, engko ngambang dhewe. Nah, Karo bledos ya wisan. 2 jam. 2 jam. Nah, Lha iku sing nomor tim SAR. Nek rak kondang. Arang-arang lho enek mau digoleki nek ra sampean. Konsok dagelan digolek tim SAR. Yo, langga mangenteni, monggo Nduk. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni amadeni melayu janji matane sak semen jaraning kalbu daku suma Citra janji manis sirakan Yo. Oh. Oh! Men sak karepe. Yo. Keledang, keledang, kae teko Memane barep jaranan. Nggih. Alungan seru to, yo.
Oh, ganti modal. Ayo. Ngapa kok ngilo? Ngapa? Gak medeni blas. Ora medeni piye ta? Mosok kono babi, ini celeng, kucing. Kok kucing ta? Kok kucing? Beh, jane sampean matane pikep kok ya jane. Mripat tak pikep. Iki untuk kucing. Ya apa? Iki harimau ya, Mas. Harimau. Harimau cilik. Dudu harimau. Cilik. Ini harimau. Kok ora mau blas? Mas yo cilik kuwi macan. Ini cetah ini. Macan cilik ra medeni blas. Woi, Loh, sampean seharusnya yang bisa mengimbangkan. Sing luwih cilik nah gak. ya ora enek wong kuwi kok ya. Nggih, terima kasih matur nuwun wis diaturke. Memane, nggih. Yo, Nduk Ayu iki ana nawala sing tak tampa. Slendro, yo, sarapan sing yo. Bawa, yo, sarapan, yo. Wah, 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 wah. Mas Yudo, yo. Oke. Yo, bari iki sapa siap? Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Mbak Bayu. Nggih. Telek. Nggih. Apa ta? Nyapa Kok to? nyapa lho kok. Isi aku maca nawala kok telek iki lho. Enek wong salah kok langsungane telek iki lho. Lah salahku apa? Dosaku apa? Ayu dikendangi karo Nanda. Yudo joget dikendangi karo Nanda. Bareng aku agak ngene, kok dhek mangkat turu. Woi jenenge ora kenyek. Alah yo wis genah yo wis tanjak barang lu kok. Oh, pengen joget. Kudune nandae nek ngerti mondol ngene iki langsung muni. Joget to le tak kendangi. Wayahe kan ngono ya, Ndol. Cok kudune ngono joget oleh tak kendangi ngono. Ngono lho. Dadi Di dodo nyoh dodo ngono. ndi ben ketone cah gosong kowe. Oh, pengen dikendangi. Yo pengen. Ayo, yo. Yo, Nan kendangano. Jangan ada. Yo. Wes enak. Gosek ta sabar. Lah lah. Ya.
Apik ya. Apik, apik. Kaya dulu-dulu. Mas, Apa? sing luwih alon. Maksudnya iromone. Iromane iki lho, Apa to? sing kaya biasane ngono lho. Modele iku kaya ngendangi wong mengi. Kaya alun-alun. Monggo Rasa gelo. Monggo Niki dikon- wonten ing ngersake podang kuning saking Pak Mugini. Ayo. Oke, oke, Maka, oke. Yo buka celuk, Nduk Ayu. Maka Podang langsung. kuning. Podang kuning. Maka yo. Maka. Yo, Nduk. Esuk apa nengo